Malam minggu wayahe pacaran, pacarku cedak mung keletan dalan. Anake bayan sugihe ra ukuran, nanging ibuke cetile 7 jaran. Pacarku kuwi jenenge Suminten, ora ayu ora iso mingkem. Rambute kriting kulite ireng runten, rodok senewen aku kok malah seneng. Pancen penak aku duwe pacar Suminten, tak jatulan malah seneng neng iso rasem. Ora kaya wong wedok jaman saiki, dolan bengi yen metu ngejak mendem. Saya suwe awane saya adem, untung wae ana de Suminten, tak jak dolanan sing iso gawe seneng. De Suminten malah mesam-mesem, mangan tiwul wetengku kewareken. Mumpung isih ana de Suminten, senajan elek iso nggo tombo adem. Ame tak ambu Pak Bayan wis mentel apes.